jalan sabar dilompati ajarmu dilakoni ayo mas iki piye ya mas ya iki piye ngetan delulan apa sepiane lakon jan ketok kaya manten tak sawang kok kono. Masa Mas? Kaya Mimi lan Mintuna. Bisa kayak bulurah aku ya. Jan Aku pantes. aku umpama dadi bulurah kenep no piye ya? Oh, pantes. Pantes. Pri pantes napa mboten Bu? Pantes. Rabi mulai Pak Banci Pak. Wambune wangi. Wangi wong piye to ki kok dagangan kok ya. Ambune wangi nih ya ampun. Parfumnya dari Jerman kok. Kalah. Oh. Disapa Mbak Mano? Disapa. Nggih, sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Alhamdulillah. Manuhara. Nggih. Manuhara. Mano. Nggih, Manuhara. Manuhara. Apa? Apa artinya apa? Manuhara niku artine udel menduar manahara, udel mengisar manuk ungkuk. Iya. Pak Lurah ki barang manuk-manuk kok seneng to blas aku. Pripun pripun Pak ya. Lurah? Anu puas napa mboten ningali? Puas. Nyanyi kan. Puas. Aku kalau delok iki, Delok. kalau Persil. Oh, ngoten. Nang YouTube iki iso mengo, iso mingkem, iso mengo, iso Oh, mingkem. mangke to cobi jenengan ngakni. Aja aku sing ngene. Mboten napa-napa padha lanange kok. Aku sungkan itu. Sungkan lho Pak Lurah sungkan. Mboten napa-napa. Gak apa-apa. Ampun semerep masyarakat jenengan ki nek kula nggih lanang. Iya, lah ngono lho. Nah, ora kan nek meteng. Aku aku karo Persil ngene. Mengo mengkem. Oh, berarti jenengan praktekne teng dalem. Nang kasur tak praktekne. Pripun mengo mingkem. Mengo mingkem. Lah terus terus ibuke penak sing mengo napa sing mingkem? Rahasia. Sik Lah to Mbak. terus dipraktekne. Sik to. Iki maksudnya lurahe ora ndek gawean. Kok iso praktekne mengomingkem. Maksudnya ngene Bu cange Mbak Limbu. Maksudnya aku ndelok YouTube iki kan YouTube Mama Manuhara. Nggih. Karo Persil. Nyuwun ngapunten Nggih. nggih. Persil. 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 Apa tuh? Percil. Percil ya, percil. Nganu persisil. Sing bener pringsilan. Eh, Iya. Sik to sabar. nggih, sabar Pak Lurah sabar. Dadi wong sing sabar. Nggih innallaha ma'asabirin artinipun Sabar. ditek-itek kancane. Wong sabar kesabaran ya ora apik lah. Heeh, wong sabar terus ditek-itek kancane tenan. Pripun Pak Lurah komentar sepatah dua patah kata Oke. pagelaran malam hari ini disapa Oke. warga masyarakatnya. Aku tak anu sik aku tak mewakili Bu Lurah. Oh iya, dadi bulurah. Tok men bulurah, tok men. Ya Allah. Masya Allah. Bulurah ono Ibrahim. Bu kebagian. Bu Lurah niki lho kok. Yo sabar ya Pun wis. Allah. Sik to ngusik. Monggo aja. Yo sabar. Nyuwun ngapunten lho Bu Lurah asli. Hanya Bu Lurah asli. Anak Bu Lurah kira cemburu ora nek padha lanange. Yo, wis. Arep ditokne apa ya. Ya. Bar ngene iki. Cek. Wis ki engko turun jaba tenan ki Pak Lurah. Kak. Wah Bu Lurah iki wis to. Alah mungkin nek turun jaba mungkin ngekos kali kula. Nanti. Non? Nang ndi? Kok iso tekon nang ndi? Kok iso tekon nang ndi? Lah nyapa urusanku karo Pak Lurah? Ben to. Jadi takon kan harus dijawab. Iya betul. Manut jenengan Pak Lurah. Takon ya harus dijawab to. Aman. Iki pipun to iki. Salah aku kok menang salah. Nggih. Biar tidak ada dusta di Di antara kita. Aku tengono Pak Lurah. Hei, Tenan. Ya jan tenan. Pak Lurah ki ya gemes kok. Mary aku dipencot Mary lho sungkan aku. Mary aja nginget iki. Mary jilbaban aku ya jilbaban kok. Lah ya Mary kita diamput tok batore. Batore ra jilbaban kono kemuayut brungkusan deh kaya gedang dimbu. ayo anu sambutan sik. Ayo ya sambutan sik ya. Didampingi Bu Lurah. Nggih. Nyuwun ngapunten nggih. Meneng. Sepindah nggih. Pak Lurah pribadi
mewakili masyarakat juga minta maaf yang sebesar-besarnya kepada Bu Cange, Mas Heru dan Lho kok Mas Heru? Seto. Sik Mbak Mano. Asta Brata iki banyak anggotanya Lah, kok iya. Mas Heru sing disebutkan ini. Wah terakhir ki yo banci yo. Seto yo kru Astabrata. Oh, iya, Ya Allah, masukku sing pertama kenal aku karo Mas Heru. Oh, Mas Heru betul. Menengo kowe iki, menengo. Iya, Kowe iya. tanpa Mas Heru ora mungkin kowe tanggapane kene. Betul sekali. Mergane kuwi blantek. Ya ngono lho. Yo. Ayo ya lanjutkan ya. Kondi ki mau. Lah yo aku dhewe yo ora roh kok. Wong sing sanjang jenengan kok. Minta maaf, saking Minta maaf. Pak Lurah minta maaf Ya, ya. kepada semua nggih. Nggih. Semua ki. Ya, Ki Bu Cange sama Astabrata sama timnya nggih. Aku tak penterjemah ya. Ya. Minta maaf babakan apa? Waduh, tahun kemarin kan yo sing salah Pak Lurah. Tahun wingi sing salah Pak Lurah. Boten. Cek to, menenge kowe gumru critane ya. Lah ora roh yo wis. Oh, tapi kowe ngrungokno. Oh nggih. Penting transfer. Wis penting transfer. Cek to, Ah, winginane kan tidak Ya. tidak apa? Jadi ya. Ya, Ah. nyuwun ngapunten ya Pak Lurah. Nyuwun ngapunten. Tak kata-katanya mewakili masyarakat dan Pak Kok yo Lurah. enek ulo barang. Ngoten nggih. Nggih. Jadi biar masyarakat tahu, Mer ya, biar masyarakat tahu Meri itu. Tanggal 24 Mei 2024 kemarin ya. Iya. Kemayu wis. Bature omong-omongan iso mati plengosi iki lho. Mer wis rada ngadeg ini Rob. Nah. Rene yuk, Rene. Oh, ki istri muda, istri tua to ki. Apa? Moteri anu. Sepote yu meri nganu Samboyo. Enggak apa-apa. Samboyo. Astagfirullah. Radhi mriko nana ya. Wengko nek dipek ya wengko. Yu. Jenenge mencoreng nama baik ta. Wis kudungan koyo ngene kok. Salahe kaya gedang dimbu. Pun kersane Pak Lurah riyen ngendikan aku tak ning kene. Yo, manut aku mbok kon piye manut to. Gak sida rene we. Pun kadung kecewa berat kok. Ya wis. Cara wong nak wis bosok-bosok. Lho, terus yo bosok lho iki. Aja memper keruh suasana. Oh, ngono. Maksudnya bosok piye? Terus aku ki seneng kok. Nenek tanggoku padu wis kuweneng aku. Nomor 1 aku. Tahun kemarin padu. Padu. Sikil papat ditu. Beyo. Piye? Mosok jajal Pak Lurah. Ceritane pripun? Lho, sampe gak ngerti ta? Enggak ngerti. Gak ngerti wong Mbak aku Mano, nggak wanita ngerti. baik-baik kok. Yang berlalu biar berlalu aja lah. Ya, Jangan- gitu aja jangan- Pak Lurah. Wis jangan berlalu wis. Betul, gitu aja. Iya. Ngoten nggih? Ya. Oke, wis saiki njaluk apa? Piye to iki? Wis saiki sing ini lho, maksudnya iki sing berlalu biar berlalu saiki apa? Jaluke Piye to? Jare Mbak Mary kok saiki jalukmu apa? jaluke dikosne. Sing ndi? Lho. Kula. Oh. Mosok Meriar mbok kosne. Gampang itu. Gampang itu. Niki lho Bu Lurah terus Pak Lurah gampang niki lho. Oh, ngono kok ya mbok panasin to ya kira tenan yo. Malah tenan po yo ro. Wong-wong guyu ya Pak Lurah no. Trayo guyu masyarakat jenengan roh nek lurah kelakuane kaya ngono kok. Astagfirullah. Maksudnya kelakuannya baik. Kelakuannya Menghibur. baik ngono lho. Humoris. Humoris, menghibur, Menyenangkan, Nah, menyenangkan orang banyak. Dapat pahala. Dapat pahala. Apa nek jenengan menyenangkan janda? Piye? Oh iya. Bu Lurah niki lho Pak Lurah senengane menyenangkan janda. Maksudnya janda-janda tua. Oh. Dikei sedekah sama janda. Oh. Santunan. Oh, niku janda tua. Iya. Tapi janda muda nggih mboten jenengan seneng nih. Alah, tenane. Kamu ngapusi. Iki kok diingeti wong lho ora pantes iku. Engko jenengan japri. Sopo sing dijabri? Janda muda. Lho maksudnya niku dikasih napa wawasan ngoten Iya. lho, Pak. Napa niki nyuwune iki lho, ditawani Mbak. Nyuwune mbok pilih nyuwun lagu napa, Bapak? Manut. Oh, manut. Pilihno to, Mbak? Apa anu Siapa? wis loro asmara. Monggo, lah terus manut tok milih. Ya, aku loro asmara. Oh, nggih. Loro asmara. Aja loro-loronen. Ki, Tak dongane monggo. jenengan sehat panjang umur kok Siap, loro-loronen. siap, Gitu. siap. Ya, coba senam dulu. Heeh.
Parge Mas, tipunge Mas, tipunge. Parge. Senam Parge. dulu. Ayo. Jenengan nek kersane sehat kula sukani resepe.